Nalika Sinta lan Rama mlaku-mlaku ing pinggir alas, Sinta kapingin Rama nggélekne buah pelem. Sinta nesu amarga karo Rama ora digélekne. Angmas menawi panjenengan kersa, kula nyuwun panjenengan pendhetaken kula. Ya wis, tak gawene bunderan, tapi kowe aja sampe metu teko bunderan. Nggih, Kang. Amarga wedi karo keselamatane Sinta, Rama nggawe bunderan kanggo Sinta supaya Sinta aman. Sakwise kuwi, Rama golek pelem kanggo Sinta. Nalika Sinta ditinggal Rama, mara-mara Rahwana teka. Rahwana berubah wujud dadi Brahmana tuwa supaya bisa narik perhatiane Sinta. Nalika Sinta ngekeki sedekah, Sinta ditarik metu karo Rahwana lan digawa mlayu karo Rahwana. Lan kedadian perang antara Manuk Jayatu lan Rahwana. Sakwise kuwi Rahwana lunga nggawa Sinta mlayu. Sakwise Rama metu lan ketemu karo Manuk Jayatu cerita kabeh karo Rama. Manuk Jayatu akhirnya mati lan ngerteni yen Sinta diculik Rahwana. Rama akhirnya semedi kanggo ngentuake cara nyelametake Sinta. Banjur Rama ketemu Anoman sing nulungi Rama nyelametake Sinta. Banjur Rama dijak ing Gua Kiskendan, ing kono omahe Anoman. Mas kula nyuwun rambut panjenengan. Sinta, ragil karo aku. Sinta, niki kula njabut selai rambuté Rama. Metu teko kene. Arep nyapo? Kan nulungi Sinta. Wani-wani iku mrene. Anoman. Nanti Sintoku. Sintoku bakal tak ram. Langkaon aku sih. Sinta. Rama lan Sinta pun urip seneng saklawase.